wis teko ladang lur. Iki arep nandur lur. Lahane sak hektar 3 lur. Iki wonge sak. Ya ngapa aku ora ngongkon. Iki rombongane wong 10-an lur. Nandure sak hektar 3 Isik do akeh do foto teko. Udut. Udut. Boleh nasi uduk ra enek lur. Uduk nasi iki carane. Duh, jare arep ngendengi ladang. Ladang. Oh, arep anu. Bangun no. Bangun. Balikin jaluk pakan yuk. Gune kuwi. Aku dhewe enggak sido, Pak. Golek pakan. Nah, iki saiki aku njaluk pakan gitu. Ora oleh jelas. Wih, lha kowe wis ora kerja aku. Boleh tairen lho. Wis mulai ketok-ketoki, Lur. Oke, siap. Wis siap arep mulai, Lur, iki. Gone gelombang-gelombang ini iki, Lur. Gang 90 delit neh. Gang 90 paling sekitaran mangkat jampi itu balik jam 2 rampung. Oke. Kuingnya tak sini. Set